lekno mripatmu jerengen gobokmu Senopati Ndorowati agul-agule Sri Bathara Kresna Satriya lesan pura jenengku Setyaki dasar Baranyata wis apa muri saka negara warga kesete sembanku Prabu Sasrawindu kumandang garba kang dadi aranku kowe aja melu teleng boloten kebolatengen tumrap lakon iki kowe minggira kowe nyingkira endi Prabu Baladewa jarek ngedol wujute kembang Jaya Kusuma kon maju mrene langap patung ngucap cetha lamun ratu Gustimu ora ngerti karo sanggit Ripalungguhane iki Setyaki gawe giri sayembara karmu kena ratu Gustimu boyong anane kembang Jaya Kusuma pakem pinter jebol dadane Setyaki piye mangkahang grosro sasumbar Datara bumi kunjing Kumaludok kuntur ke Ato Seto lamun tora kena tim Ngemping lorong ginjah pati Nyidam karo terbelo Yen pancen ra kena digawe becik Ngejak rame ngejak geger Majot jangkah tanganku ndarat nerdadamu lan cepat igamu nglayang nyawa tak guroni batangmu. Oh. Oh. Wah. Oh. Jempol dadamu what? Wah. Sirahmu yo. Ya. Oh, lo. Ah. Ya lo. Ah. Wait. So. Kugel gulu yo lo ah go lo kejadian lo go I'll take that shit, get away. You're talking,